Luar biasa, matur sembah nuwun. Kalau boleh tahu lagu ini tadi judulnya apa ya? Judulnya Gerigis Ayah. Iya. Jadi ini Patih Kari Manis. Kari manis, kurang manis, ditambahin apa ya? Ya jelas tambahin gula nanti. Oh, nggih. Alhamdulillah sehat nggih Ayah nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih, luar biasa. Terima kasih yang udah berbagi rezeki di malam hari ini ya. Ini acara sedekah laut ya, Mina Bakti Rahayu, Pandangan Wetan, semoga semakin melimpah ya nanti panenan lautnya ya. Dan semoga kedepannya semakin dilancarkan, diberikan kesehatan buat semuanya nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Ini hari ini kita membawakan tembang-tembang request dari warga Pandangan Wetan nggih. Mas Bayu. Dik Maya. Iya Mas. Sakjane maksio aku ini ya padamu loh. Gak terus. Tapi piyene keadaannya tidak memungkinkan ngene kok. Sampean gelem kok gendol. Mau ndak mau? Aku tresno karo kowe. Tresno sing satenane. Kabeh wis sing satenane nanging aku tresnane yomo kowe rasa aku tekan mikir keselingkuhan kakak awang-awang ngapur koyo layangan padahal bojo ning omah mikir dadi susah opo sing kudu dilakoni aku pengen sendiri pancen tak akon iblis kapus tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kowe udu jodohku tapi aku sayang padamu jujur saka jero atiku sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro sajana kontrol sodeso sing kasoko sabar sauntara sayang aku yo wis berjuang kadeki muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas dan sabar cincin wis ngeliker ing janji langismu lagi yo wis tak ucap ning ngarep guru saiki yo wis telat arep ngomong ke citro aku mung amen dungo muga iso bahagia senajan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresno
aku sayang padamu jujur saka jero atiku.